Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing lare-lare, pripun kabare? Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kasarasan kagem kita sedaya. Saderengipun pelajaran, monggo kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ing dinten menika kita badhe sinau basa Jawa piwulang setunggal babagan prastawa budaya. Tujuan pembelajaranipun setunggal, lare-lare saged memahami isinipun wacan deskripsi. Kalih, lare-lare saged nyariosaken isinipun wacan deskripsi. Prastawa budaya inggih menika kadadosan ingkang sesambetan kalian budaya utawi kadadosan ingkang sampun dados budaya ing masyarakat. Prastawa budaya yaitu kejadian yang berkaitan dengan kebudayaan atau kejadian yang sudah menjadi budaya atau sering dilakukan di masyarakat. Tuladhanipun prastawa budaya inggih menika ludruk, wayang, reog, sekaten, tidak siten, nyadran, lan liya-liyane. Wacan deskripsi inggih menika wacan ingkang nggambarake objek kayata barang, papan utawi kadadosan saengga tiyang ingkang maos kaya-kaya saged mirsani utawi ngraosaken objek ingkang dipun gambaraken. Teks deskripsi yaitu teks yang menggambarkan objek, benda, tempat, atau kejadian sehingga pembaca seolah-olah bisa melihat atau merasakan objek tersebut. Ciri-cirinipun wacan deskripsi inggih menika setunggal, nggambaraken objek kayata barang, tiang, papan utawi kadadosan kanthi rinci. Kalih, nggunakaken panca indra. 3. Mratelakaken ciri-ciri objek kayata werna, ukuran, bentuk, sifat, lan liya-liyane kanthi rinci. Dados kesimpulanipun, wacan deskripsi babagan prastawa budaya inggih menika wacan ingkang nggambaraken kadadosan ingkang sesambetan kalihan budaya. Salajengipun, monggo lare-lare mbuka LKS Basa Jawa kaca 6 dumugi 7. Tugasipun, waosan wacan ingkang irah-irahanipun kesenian ludruk, lajeng mangsuli pitakon ana ing LKS kaca 8 nomor 1 ngantos gangsal. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.